Bang, kowe mau kon gendong sapa? Sapa e? Gareng gendong Ndara Pinten, kowe gendong Ndara Tangsen. Waduh. Ada ya, Tru. Luweh. Ya terke yo, mah. Alase peteng luweh, tanggung jawabe ora. Agi ben. Casile iki mesti ngono kuwi, aku sok sengit aku nek glubrup nang geger. Wis kudu tok sarene. Kowe iki tanggung jawab karo ndarane kok. Wah, wis nyambut gawe kok kotoran. Kadanging pun Kakang Yayi Bratasena, ya piye? Remadi kula wonten maring hadap. Pinten Tangsen, kula wonten dawuh, Anggepe jejer kaya kembar nyuwun. Kula wonten dawuh ora Bung, kula wonten dawuh Kakang Mas. Miturut ature Petruk ingkang wis ndak tampa, apa pancen kepara nyata yen to alas iki wujuding negara. Pancen nggih. Kula sing pun ngertos lan kula wis pun dong kalian kahanan Wonomarta. Ndara Permadi sing pun pinaringan pusaka pengapesaning bangsaning Jim. Monggo ature Begawan Anggara Parna ingkang nalika semanten maringi pengapesaning bangsaning Jim. Pandhawa anggenipun mlebet wonten ing Wonomarta sampun baka setunggal ning gangsal sedaya. Kirang mlebet wonten telenging Wonomarta. Ya Kakang Semar Bratasena Permadi Pinten Tangsen ayo mangkat. Monggo kula dherekaken ora Bu.